Ah, iki lho. Bise Gunung Mulia. Putih Bu ya. Atas. Penumpangnya barbar iki. Bu, mantap pundi? Dangkrang. Non? YouTube nih. Nggih. Iya, penumpangnya ten porem-porem. Gunung Mulia antar kota dalam provinsi. Iki jurusane ke Solo. Titik akhir tujuan Dangkrang Purwantoro. Yuk melanjutkan perjalanan yang Dangkrang Purwantoro bersama bis legendaris Gunung Mulia. Full musik iki los iki koe. Mesinnya Hino AK gitu. Ini ora kleru. Ini kleru ya wajar wong lanang kok. Iya Pak nengen yo ses pokoke. Melintas dusun ngendi Mirahan gitu ya, Mirahan Pasar Lawas Jati Srono. Sensasine ra gemen-gemen boy. Gue neng kene cek mending. Wih, iki sing PKL e. Ranti wedi. Wong wedok PKL neng bengkel las. Intine los. Nglewati ngarepe rumah sakit Marmadi di Marmadi. Oh, titim ngopo tangane klawe-klawe. Mampire ning ngetan apa ngulon? Mampire ning ngetan apa ngulon? Mampir. Ngetan Ngulon. Asine penak ngetan. Mampir ngetan. Iya, wektune dawa. Full musik boy. Legend Gunung Mulia. Lagune Denny Caknan. Ayo, sopire wae bareng. Hino
Tanggulangin Jatisrono iki. Jalur ini nek lewat kene kudu hati-hati, ekstra hati-hati soalnya daerah kono iki rawan kecelakaan. Kelecaka apa sih? Kecelakaan. Ngomong angel men. Jadi Srono Ngetan tekone Slogo Imo dalane ya munggah mudhun. Lho. Santai Pak, santai Pak. Pak mempersiapkan diri neng samping kondektur. Nek arep mudhun kudune ya maju ngomong neng kondektur arep mudhun kene. Menurunkan penumpang di barat. SPBU Ngipi Kalimiter Jatisrono. Ngomong-ngomong iki nang jero iki tanpa AC ya, Bosku. Ekonomi. Di AC-ne AC alami. Tanggulangin Ngetan ya dalane ya rada mulus iki. Persiapan melintas jembatan Ngipe, jembatan Belanda, zaman Belanda iki. Jarene ning ya mbuh aku dhewe ya ora ngerti kok. Kres karo semut merah agramas. Jembatan perbatasan kabupaten kecamatan ngendi jenenge Jatisrono karo Slogo Imo iki perbatasane jembatan iki. Nah, bareng lewati jembatan iki mlebune wis Slogo Imo. Klinik Dokter Jarot. Wah, kres karo Mas Dedi ya, Mas R0 lha iku. Wih. Kres meneh harus semut merah iki angkatan pertama Sekondang Krang Purwantara menuju ibu kota Kajarta iki nglewati desa Jaran Mati. Barbar iki. Mesin ngarep lagune koncrong. Wah, sadune jan arep main kowe.